Majikan. Kenapa dia seni klasa? Lah, majikan kan ngomong. Celek senana bak, cewonon. Orang anu tak deleng baknya kosong. Kita ke seni klasa toli kula glimpung bae beli sih. Oh. Jadi sira, dia seni sira konon. Ya iya. Arane salah kaprat sel siraku.
Biasanya soten kol banyu. Ya ngomong deseni banyu konon bake cel. Sudah senana jecel ya tak keseni kula. Cel, siraku kudu weruh Cel. Majikanku lagi ubrek, bae lagi tukaran wis sirak weruh ta beli. Ya iku kula ku majikan. Ndelengaken sampean sedina loro ubrek besok ala apa sih sebenere? Oh, pengen urus persoalane. Iya. Kita ku selawan si Rachel. Wis oli setengah bulan sih. Iya. Prengat, prengut bae karo majikan lanange sirakku. Ya iku apa sih majikan itu? Mengka si Rachel. Coba bayangaken Cel. Pripun? Wong rumah tangga jeng 10-an tahun pegawaiane jental-jentul beni rumah. Boten. Dipikir saya tangga batur wis kerja mendi. Kali pun meneng beni rumah. Kok jare sira bener tapi wong lanang kaya konon. Aduh. Ya jare kula sari mengkonon ku bener sampean ku majikan. Lah, sira gak bisa beneraken. Iya ya kenang apa majikan lanang sampai mengkonon. Sok coba warana sira. Pangga di pembantune. Kenapa baik? Dedak adalah pekatul ayo strabialot baik. Pegal mendak pagal jentur. Mikiri rapi saben dina sewot baik. Kah mriki rupane kah. Sora biar takon-takon. Sebagian mungkin kula kepen weruh. Alah siramaning basak bisik apa karo majikan wadon. Boten ya niku kula kusi mikiraken sampean. Hari mau ngomong muni bener sampean pripun? Ya majikan lanange beli kerja dadi majikan wadone ku mlendeng mawon. Oh, dari pendapat Tira artinya bener majikan wadon konon. Nggih. Seki mekenen pun. Pripun? Kita repan nyalar ning badan ini. Nggih. Hari kita iku ngomong ning wong wadon. Heeh, pripun majikan? Ya mbu salah kang bener salah kang luput, endi kang bener endi kang luput mah. Nggih. Ari jare kita bakal dadi wong wadon nari nganggo bedak aja model-model. Cukup semacam bae. Nggih. Blok. Kalau tempelaken pipi blok, kalau diputer wok. Nggih. Blok, wok. Heeh. Ari kun bedak jam 10 esuk ana dewek. Oh, anak dewek. Bedak tas sembayang luhur ana dewek. Nggih. Bedak jam 4 sore ana dewek. Heeh. Bedak arepan turu jam 11 bengi ana dewek merek. Aduh, akeh temen ya. Wah yang buka lemari kebek, ponsel lemari isi kenang bekas-bekas wadah yang bedak. Klambi kita lah ke tempatnya. Salah tapi bener bakal mau konon jari sirah. Oh, lamun mekoten ya bener sampean majikan. Nah, Aduh. Ngomong apa aja, Cel? Duh, sampeane bedake sampai kata-kata pindah ke pripun si majikan. Oh. Ngomong soal bedak. kono. Nggih. Ya mundak kamu kita nih didangdan wis Cel. Semono kita kudangdan sedina ana pirong puluh sih. Ini kali dasar. Wong lanang ku angger je. Maka sore makan. Esuk tembeke teka. Nggih. Mundak lamun kuda kita ning empro bae si Cel didangdan-dangdan. Hari pun simbu wis Cel. Kang dadi mengkele coba Cel. Madan wong dikerja jari kita ku. Nggih. Hari mangan apa dipaine bae. Yang ngilur siapa disukani mawon. Karo jangan asem bae ya dipangan. Nggih. Karo sambel bae ya dipangan. Hari pun si Cel ake itu ini watu dan geni. Wah, sampai waktu dan geni pripun sih. Mengkal coba Cel. Nggih. Serok jari sira bener tabli wong lanang kaya kono. Ya lamun dipikir si majikan, ya bener sampean. Nah, sira pi gak bisa meneraken. Nggih. bener majikan wadon. Yang gitu yang sampean pripun sih lah. Kenen boncel ya. Nggih. Bener kita soal memangan ora rewet, ora repot. Nggih. Cuma keterlaluan kang dadi wong wadon nyubi wong lanangku. Pripun si majikan? Kita kudoyan ngiwak pedak.
dheweke duki wak pedang. Nggih. Bakas sore didempul karo parudan kelapa. Nggih, nggih. Tak pangan kelapae bae, dapat dak asin sih. Nggih. Suki kesuk dipeng, kok sore dimasak maning dempul maning karo parudan kelapa, dipangan kelapae maning. Kok Saben dina dempulan kelapae bakal dipangan. Umur seminggu lah kerasaning pedang. Sepa kayak kelingan, kedebukan gosok. Bener jare sira mokon. aduh, ya bener sampean majikan. Nah, Apa maning Cecel? Niku ulam dak. Kabare ditempuli mawon sampeane terus ditar tempulane mawon. Bagian tak sengaja, Cel. Lagi masang-masang. Koten. Aduh wong lanang rewele bae. Wong dikerja tapi rewele kegila-gila coba, Cel. Jari kita masak apa? Jari kita nih bae. Kunci selerane wong wadon karo wong lanang ku sejen, Cel. Bedang ya. Asin setitik bae kan ya teh dikira-kira. Bisi aku. Masak asinan. Serok coba jari sira. Bener tak beli. Aduh, ya bener sampean majikan. ya maling-malingane asin gak asin keliwatan si Boncel. Koten ya bener Kita ku sampean. perintah nih wong wadon gawe ya teh tubruk kang manis. Nggih, nggih. Rupane wadai uyah karo wadai gula pada. Musaking gula wis entok, musaking mata ngantuk nyiduke oleh uyah. Ya dudu teh tubruk manis, oleh teh tubruk asin. Bener li jare sira. Waduh, ya bener sampean. Bagian tak sengaja. Coba sampai nih kerja. Aja menang bae ning omah. Oh, ya bener sampean. Ya wong durung lagi ana waktu ning kerja toli pribeni. Oh, ya bener sampean. Aduh, waktu nih kerjaan pirang-pirang sampeanku. Bener sampean. Maling-malingane pirang-pirang kan ning dindi. Bener sampean. Ingin di priben kerjaan pirang-pirang ning endi? Nggih bener sampean majikan. Aduh, ding prongos mengkono aduh ya medeni ya. Jotos. Aduh. Bener-kian. Sana, ya. Dari Boncel mani. Harapan ganti pembantu ya kita ku keder. Ada ora ganti pembantu ya. Mana ini bener kan majikan wadon ngomong kene bener, majikan lanang ngomong kene bener. Coba mas sampeanku mangkat tak kerja kayak batur-batur. Aja menang bae ning omah pegaweane menang bae ning ranjang. Ari wong wadon sima waya sukuku wis tangi. Nanging ari sampean sing ringkuk bae ning tengah ranjang. Wis oli rong minggu menang-menang beli buku. Ditakoni angin jawabe kaya wong beku. Katon saben dinane langka pisan senenge. Apa sebab lantarane uga perkarane sejen temen atine. Sloga ke jawaban ja sampai ke dedawan. Bokatan kungutan gak disangka kurang pangan. Yen duwe persoalan coba gage laporan. Iku dadi kewajiban timbang rusak badan rumah tangga beli aman. Kula masih durung kieu ngomonge. Sebab Kudu sakit sengit lan yang endase. mikiri apa? Mikirakeun nasib priben besuke. Mau-mau kapan tinemu senenge. Ya dadi mimi pengen apa? Pengen kaya batur kang wis katone subur. Subur priben. Ilate ora bakal kesenggol segabuku. Malek. Kaya katon gampang gawe kaget kang nyawang. Alah,
kering pikiran mekaya zaman kian pada pinter-pinteran ora mikir akhire asal ambas wae asal enak ning dunyae lan bagus umahe kebek banda kayan Apa sebenere apa iku maksude kula bli ngerti ning ngomonge sampean kabeh goblok kaya wong kurang akal akal dasar wong kurang modal modal mulane aja sok nakal niat dadi gagal usaha matek sial ora gampang luru dalan pekaya sampai jungkel jempali si kaya ngapa rezeki diatur ning kang kuasa li bisa dijaluk karo cara paksa rezeki setitik riman aja nampi kang ikhlas pikire atine dikena musti matek merusak ning badan mikir kang durung kuat mending nyuwun ning pangeran jaluk kuat iman menawa keberkahan oh siran gemuyun apa cel Aduh mikirin tadi kegugu gula si majikan. senang ya Dan dilekaken sikin si aku rupane. iya cel sakin sih hari dipikir-pikir hari direnungaken macel wong tukaran wong pengat-pengut karo lakiku langka gunane ya cel Ya nggih. sakin si cel emong beli garap tukar-tukaran mani Ya iya cari tangga gak ngomong kabeh majikan. Iku tanggaku tukar bayamban dina. oh konon ya Ya nggih. beli garap kesirian karo tangga batur cel pokat rezekine kita wis semene ya cel Ya nggih. sakin si beli cel arepan akur bae Ya. seneng kan sirane dadi pembantu cel Ya nggih hari majikannya akur bukule terus terang bae dadi tambah mengkel. mangka Nggih. buru-buru seneng majikan dadi akur Majikan kula ku sebenere kerja kene ku sungkan. sungkan Iya kepengen metu bae lah. aja macem-macem cel apa sih ada soal apa sewati majikan lanang Boten hari ini pun sih. Cuma kula seperti yang kok katanya udah salah boten. soal apa ngomong Soalnya beli yang iki wis kepengen metu. bokat boncele dikene ngerasa pegal Beli majikan kula siapan metu bae lah. Seperti yang lah. ma geger apa maning apa maning bu boncel iku anggur-anggur pengen balik cel oh iya rindu ning pacare gini wah rasanya sih pengen dikawinaken pun kuma los keterenggan wis niat jadi boncele dua pacar sapa seroga ki ngomong ah mimi maning pura-pura beli kenal si En ih en En oh dari dua pacar cel Sinten majikan. lo mungkir pura-purane kun kuma En Ih, ku sinten ika. entok Entok gang sok mriki hari sore endel-endel ceret keten ka. ya jare pacar ira kun pacarira kan gandeng keman ancak ah Boten majikan sebenere kula wis pan balik bae lah. arep balik bae Nggih wis pengen wis bae kerja lah pengen metu. oh si nekat Nekat oh ya beli apa-apa dari temenan temenan majikan. wis dipikir Sampun dipikir. wis dipikir sampai mateng Sampun sampai umep.
Bujuk hari ngomong. Kayak banyu bae. Wong pikiran iki sampe umep-umep mekono. Bener hari ngomong kan bener. Nggih kula sih wis iki yang pengen metu bae lah kerja lah. Kang jelas sira ngomong kang jelas aja dilek nih jero cangkem coba kang terbuka coba. Jelas sira ngomongnya temenan beling. Temenan majikan temenan. Wis, artinya wis direnungaken temenan. Sampun. Oh, rupane nekat. Nekat rupane makunku. Nggih lah. Lamun wis nyata-nyata boncil ora betah kerja ning kene. Arep balik si balik loyong bae matur masih akeh wong kang pengen kerja ning kene mangan. Dadi kula balik loyong mawon. Los koyong arep balik sih. Mang, beca gawan boncel ki mang. Kok tekaning balong digeburaken ya mang. Mang kok dingin mang. Jar arep balik. Ya balik sih balik majikan kula kan ana urusan karo majikan lanang. Angel temen urusan apa sih? Bengian majikan beli kelingan dah. Kepriben. Cel, sira kudu nganggur beli. Jare kula ku nganggur. Sira gelem beli kerjane ngisun. Majikan kok ngomong mengkonon. Kelingan. Bang anu, ya purun mawon sun majikan. Dan lamun sira gelem kerjane ngisun, jengko kang setahun gaji sira tak pari sekintal. Pari sekintal. Waktu pun ngobrol sil aneman anca ketika ya. Nggih. Terus. Nah, kula kan wis oleh 5 tahun. Ya mriki 5 kintal. Oh, tadi sira ku nagih gajian nira kang 5 tahun. Nggih. Kang jumlah 5 kintal. Oh iya. Lumayan nah. Minggu beca bae enak ya. Sira plidang-plidang matane arep minggu beca kon. Nggih Mbak Tani ki pari. Cukup temen. Cak. Iya sih ramene. Wong 5 mene. Aja buru-buru kenen boncel ya. Pripun? Apa sira ora kelingan boncel lagi waktu ning taun 73 boncel kerja sembrono mecakakan padasan jimat taksire sekintal. Yen nyata-nyata sira pengen balik kerja kepaksa gajian nirakan 5 kintal tak potong sekintal dadi karipata kintal. Tadi padasan jimat ikan ke pengaji kintal majikan Sekintal taksire. Aduh ya. Ari sire nemen-nemen temen arepan balik ya lo sekali patang kintal gajian itu. Patang kintal. Tapi masih akeh. Mang, beca. Wong papat baik. Iya, Kang siji balik maning baik. Sing nganggo cotom, ayo mundur. Mene wong papat mang, mene gage. Bagen majikan. Arep balik Nggih. kari patang kintal. Nggih. Anaman. Apa maning? Apa beli kelingan boncel lagi waktu ning tahun 74. Bok bapak nira utang parini kita sekintal. Sampai seprene ora bayar kepaksa gajian nira kang patang kintal tak potong sekintal dari 3 kintal. Bok bapak kula mene ka utang pari ta majikan. Wis aja pura-pura mungkir lah mesti neng rungus sira kang dadi anak. Beli gampang wong makai. Dadi gaji kula dipotong malih. Kari 3 kintal gajiane. Aduh ya. Tapi bagian wis 3 kintal gak lumayan. Mang beca. Wong 3 bae mang. Kang ning buri, minggir maning, minggir. Iya wong 3 bae wis. Maksa majikan. Anaman. Apa maning? Apa boncel ora kelingan lagi waktu ning tahun 75. Gering pangapangean boncel bisane waras sehat soten disuntik ning pamantri seminggu pinten. Tek reken-reken bisane sehat boncel biaya entok sekintal. Kepaksa gajian ira kari rongong kintal.
Dadi lagi kula sakit kan gak disuntik majikan. Tak reken-reken biaya entok sekintal. Yen sira maksarpan balik ya tak potong maning gajian direkang 3 kintal. Kalau sekintal dadi kali 2 kintal. Tukar 2 kintal. Tapi harus pikir-pikir masih cukup mayan. Mang beca. Mene wong loro bes mang, wong loro. Iya wis mene. Sampean be wong loro, Maksa majikan. bagen kali 2 kintal. Bagen. Anaman. Apa maning? Apa waktu nih boncel lagi tahun 7-an. Sira ora kelingan anon wedus cilik ditabrak mobil mati boncel waktu kontak sira sekintal. Yen sira pan balik kepaksa gajian ratak potong sekintal maning jadi kari sekintal. Wedus cilik kan kepengaji sekintal majikan. Terus danyang sekintal kan asu. Aduh, dadi kula kari sekintal. Kari sekintal gajian ira. Tapi sekintal kan lumayan lah. Masih akeh sekintal tuh. Aduh, becake kane loro ya. Mang, siji be sampean bes mang, sampean. Wis tidak balik pe lah. Maksa majikan. bagian kari sekintal. Bagian lah lumayan. Anaman. Apa maning? Apa boncel ora kelingan lagi waktu ning tahun 77. Angon bebek 5 kabeh ana banjir kegawaning banjir kabeh ilang si bebek mau boncel tak rekene sekintal bang. Yen sira maksa pengen balik kepaksa gajian ira tak potong maning dadi entong kabeh arep balik si loyong bang. Aduh, gajian kula entong kabeh. Hai Cel, masih uplak-uplak nih kene bae. Gitu. Wis songkong koyami kita arepan mangkat ado. Boncele kon pikir-pikir bakal masih betah ya kon terus kerja ning kene. Yen beli betah ya, beli apa? Ya wis salaman ya Cel, bukan boncel larpan balik. Iya. Tata palsu lanjutan. 1, 2, 3. Cel, Pripun majikan? jadi boncel yang kepriben, balik ke brisidaku. Nggih mboten sida lah. Maksudnya kepriben? Sebenarnya hari kerja si kulaku seneng ning kene ku majikan. Iya. Cuma bae majikanku abongane percaya ning kula. Masa kerjaan sejroning omah diserahkan kula, sejabane omah diserahkan kula. Ya kula dadi ngerasa pegel. Oh, jadi boncelnya pengen batur konon. Nggih. Apa boncelnya duwe batur nih kana ning kampungnya? Kata majikan. Oh, akeh wong nganggur ya? Nggih kata. Lanang tawadon, Cel. Lanang wadon. Oh, ya wis setuju. Asal pembantunya aja wong wadon ya, Cel. Lah wong wadon mon lah. Wah, ya sidang kone boncel uplak beni pawon. Mboten ambil wakal mboten sih. Pokoknya ibu setuju. Kena boncel uru pembantu asal wong lanang. Wong lanang kok. Iya. Ongkos sepira sing kene meng kebon asem, Cel? Upami naik beca kali 150 majikan. Jadi bolak-balik Ya 500. wis berikut rokok, Cel. Mboten, rokoknya lurung dalan biasa.
Ini duitnya ewan sih Cel. Ewan. Mana susuk 500. Wah, durung upahi duit wis njaluk susu. Mangkat ya Cel, tapi aja nginep. Nggih, mboten. Ya yuk keder bakal boncel yang nginep mah. Nggih. Bebek campa sing nganjingaken. Entok lagi anggrek. Iya. Waduh, sapa sing ngelus-ngelus. Wah, lepas lah. Majikan lanang lagi lunga, Cel, aja nginep ya. Nggih, mboten. Terus mangkat ya, Cel ya. Selamat jalan ya, Cel. Nggih, mangga. Katani nenandur mari-mari. Tebar panen menuan beras lan pari. Kantene katani wong kang paling beken. Urusi tanduran kelawan ati praten. Sanajan panas blida di alangan. Bola sawah ati senang tetembangan. Ngenteni keluarga kawah kiriman. Dimangan bareng lawe peteng bakaran. Untunge sawahe kang pinggir bengawan. Garap sawah kudu ngenteni udan. Alon-alonan ditau ngabubuh gagan. Tanduran seger sawah bisa kebanyonan. Belani kanggo sanak keluargane. Awan bengi nyanyuni pangerane. Jaluk berkah dikabulke tujuane. Cukup sandang cukup pangan saben dinane. Masih ningkene omah ya war. Oh nggih Mas, masing ngriki. Aduh, takon-takon war ngamprak-ngamprak nih bocah nih wong dewasa nih wong tua. Bokat pindah wartin. Boten Mas, masih angger mawon ngriki. Ngerungu-ngerungu si Jare melu transmigrasi dia beli sidak konon. Boten. Oh ya bisa ketemu maning ya war. Nggih sampean ku nembe. Ketemu sing pundi mawon. Ya biasa, ke pekawean pirang-pirang tugas 5 tahun beli katon ya war. Nggih. Anu batu lira si Aan. Nggih Mas. Kini omi kayak om. Nggih Mas. Ya. Ih, war ngomong-ngomong kita kelingan riwayat janji zaman bengen. Pripun sih Mas? Yo iko lagi tanggal 14 mendungnya padang, bulannya ngebior, terus kita hubungan nih sore pringgadi, kesirining angin sirining adem, teli kita kan ngomong ora kana? Oh, kula ge Mas ngarep-ngarep mawon sampean nembe dugi. Oh masih nerima? Masih nerima Mas. Suwun war. Apa mulanya kita rada ragu-ragu soten? Nah, apa sih Mas? Masih nganggur sih Rapi ben kira-kira waktu ini. Oh, sanajana sampean masih nganggur ge Mas. Buka sukiki emben duwe kerjaan. Nerima pula sing nerima mawon. Oh masih nerima? Nggih Mas. Harapan pesen sekalian nih batur-batur ira kumpul-kumpul ning kene ya. Mangga. Aan, Oom, Pripun Mas? arep ngomong iya. Mangga. Mengko yen kita sida kawin karo Wartini. Sirat pada tak dadekaken panitia satu. Dari Aan, Oom nganggo rok utawa nganggo tapi kang rapi. Jejer kiwe tengene lawangan manjine para tamu ning taru. Nggih Mas. Kok bakana tamu
salaman. Drije damplak barin dongkok dipai gemuyu tali kan pucuknya drije diambung enak. Iya mas. Iya. War, kita pengen ngaso-ngaso ningburi ya. Oh mangga mangga. Pengen meriksa ningburi masih kayak bungan beli ya. Masih mas. Bokat, kongkon nebak, bu kongkon garap, apa bu apa. Wis weru bokat sejen beda karo 5 tahun kang keliwat. Boten masih angger mawon. Masih angger bae ya. Nggih. Nah. Patani renandur bimari-mari. Lebar panen kadungan beras lan pari. Pantene patani wong kang paling beken. Urusi tanduran kelawan apit laten. Sanajan panas blida di halaman. Mola sawah ati seneng ketembangan. Ngenteni keluarga gawa kiriman. Dipangan bareng lawe petek bakaran. Untunge sawahe kang pinggir bengawan. Garap sawah kudu ngenteni hujan. Alon-alonan ditabungan tunggu bagang. Tanduran seger sawah bisa kebanyonan. Belani kanggo sanak keluargane. Awan bengi nyanyuni pangerane. Jaluk bekali kabuli tujuane. Cukup sandang cukup pangan saben dinane. Bar. Oh, wa bonceng. Iya. Ben deleng masih ngendi sampean kuat. Alah kita ning kota bae, War. Lebih tersangka-sangka ya sampeanku. Semono bengane blenak bareng karo kula sekine dadi nemu enak ya, Wak. Iya, dia kerjaan sih War ning kota. Oh, dadi sampean wis dia kerjaan, Wak. Wis. Ya kita menek ku jawane sih War. Siji kita ku pengen deleng kampung kita dewek konon. Ya iya, Wak, jak lalen ning kampungku, Wak. Iya. Kepindo ya kita ku lagi dutus bener sini majikan ki. Oh, dadi sampean ku mene-mene ku ana perlune. Iya War. So kayak apa, Je, Wak? Kene deh dari majikan disuruh ngomong. Jaluk pembantu akhirnya lo seluruh di kampung ira bana beli je konon. Oh, dadi kon luru batur maning konon. Iya, jadi pribadi kene batur-batur kita pada waras tak konon. Kaberan pisan, Wak. Wis pada makan di Jakarta kabeh, Wak. Ay, jadi kosong. Kosong pisan kene ku, Wak. Aduh, mangka kongkon dulu pembantu tuh ngendi gini ya lah. Ya wis wae kader-kader ya, Wak. Pribadi sih. Jadi kian mah bakal laki kula bae, Wak. Jadi sirapan kawinan konon. Arep kawinan jare dewek si kula ku, Wak. Tadi dua kerjaan beli bakal akhiran. Emang takiku, Wak, durung duwe kerjaan, Wak. Durung duwe. Durung masih nganggur bae. Ya wis kin mengkene War. Cacak Damiana belum beli kerja bareng karo kita kononya. Oh, iya ya, Wak ya. Iyalah. Engko Wak boncele nunggu ning kene ya, Wak. Iya tak tonggoni. Kok kula kang undang. Iya. Kilat maning badan bakal nemoni sana. Ah, Lagi gelelengan sih aku ya. anu ah
kita tamu belai. Tamu rejeki, ah. Soal apa? Anu jarepan ngajak kerja ning AA jabane sih. Arep ngajak kerja ning A. Iya. Oh, warna si bengwang mal bliru ya. Bengen kita nganggur, bareng arep tepung karo sira. Bakal oli kerja. Ning di wong ya. Ana iki, ah. Ning Jabah. Iya. Kok ngeten istilah kita kok klambi ya iki sarunge blarak-blorok. Ora dinyana-nyana, ora disangka-sangka ya Wartini. Barang arep tepung dari sawiji kelawan badan. Isun bakal orang nganggur manis pasti duwe kerjaan. Nganggo luru dalan sadang kelawan pangan. Ana wong e war. Ana, ah. Ibu Aduh. boncel. Nggih kula majikan. Ih, sirai apa witanan ning jagat kene? Iku lah kan dutus nih majikan wadon kon luru pembantu. Oh, dari sirai keluru pembantu marani kampung ki. Yang niki di kampung kelahiran kula majikan. Oh, kampung kelahirannya boncel. Nggih. Apa sira beli ngrungu? Pripun sih? Apa sira ora kesogok ning berita kuping? Boten. Apa sira sama sekali ora serawang sriwi? Boten. Maka berarti 5 tahun kamu itu dua janji karo kita. Arane sira gawe perkara kuwi boncel. Bakal sira bocor same ning nguma tak pecat. Aduh ampun majikan boten bocor boten. Aduh. Mana bae sira riwayat kuwi. Kula yang ngerasa kampung yang ngriki yang ilarane mriki. Wartini, Kula, ah. baka Wartini ragu-ragu. Dianggap kita harapan bohong ya, harapan bebodo, harapan kanggo dolanan. Wartini lurah saksi. Boten kula sia. Percaya. Percaya mawon. Hari perlu pamador disambat. Onyak sini. Boncel sepisan mani kita pesen. Bocor nih ngumah sira tak pecat. Aduh majikan boten bocor majikan lu ampun. Kita dingin boncel ya. Oh jengkrin. War, Kula, ah. kita harapan ngupai uruning para sanak kadang famili. Yen tamengko kita daup jadar pasang lawan badannya. Ya, sanak keluarga kon pada teka kabeh. Nggih mangga. Ya ana ya dipangan, laka ya dipangan. Ibarat si kurang daging kader boncel ki lemu ya disembelih beli apa-apa. Aduh. Emong ta, Ya Cel? omong tuh mungkin mati. Wis ongkong-ongko boncel ya. Nggih. War kita lu ngadingin war ya. Mangga. Wah, hari kan sampean wis kenal, Wak. Hai batur kan kawar. Oh, eling-eling wong gedean ya, Wak. Ya iya. Ake bature sampean kuya. Heeh. Ya wis wae yakin makanen bae. Pripun? Sampean kang wekel-wekel menggawene ya, Wak. Muka kula arepan beberes ning dapur kok katamune akeh, Wak. Aduh war kita beli bisa. Melu kerja waktu kini lebih bisa. Tadi bagusnya kita balik pendingin war. Oh, dari sampean arepan balik dingin. Iya itu sih ngelaporakan kakak supaya kerja bareng ning kana karo kita. Oh, ya mangga, Wak. Ya wis war, permisi ya war ya, gampang posisi waktu ya. Sing hati-hati, Wak. Ah. Ya mangga bareng-bareng ya, Wak. Ayo. Cih, poncelku priben diteka-teka temen. Apa kebun asem waduh sampai sedina. Pokoknya aja nginep sampai kini. Arep maghrib durung balik-balik. Nah, grembol. Aduh, poncelku udah mau mure ya, Cel.
ngrasani je wonge teka. Priben hasil, Ceng? Beres, Oli pembantu nek. beres, Lanang tawadon. beres. Sirane beres-beres bae. Oh, anu majikan. Mboten angsal. Lho Oli, Nggih. masa ari tangga wetan mendi tangga wetan. Tangga wetan lagi umpetan. Tangga kidul. Tangga kidul lagi macul. Lah ari tangga lor mendi. Tangga lor pada molor. Lor. Tangga kulon. Tangga kulon lagi kekelon. Wah, si Rai itu sakit barang es beli mangkat mau apa ya? Mangkat majikan mangkat. Hari Karta mendi. Karta lungan Jakarta. Hari Sarja. Sarja ning Jogja. Hari Sudung. Sudung lungan ning Bandung. Dadi lagi bubar kabeh. Nggih. Dadi bloli, Ceng. Mboten angsal majikan. Ketemu karo majikan lanang ira beli, Ceng. Bu beli weru. Oh, beli ketemu ya? Mboten. Si awit esuk si Rachel luru balik. Pundi ya? Kok kati papagan karo boncel? Mboten majikan, mboten weru. Mangkat mendi majikan lanang ira ku, Ceng. Paling ya usaha dagang. Ini kan. Tutep kan. Nular sira ta Cel meluat. Nang apa man teka-teka watuk. Oleh kabar gembira, Soal apa? tapi yang dilakoni ada di sengsara. Soal apa, Ma? Boncel ngendi? Bocel, sira niru-niruakeun bae wong lagi sakit. Mboten kula lagi pilek majikan. Aduh mi, kita ku balik sotet, nemoni riwayat gembira. Soal apa, Ma? Riwayat apa? Harimau kita kenangan lirani gubuk boteng sampai ngantuk dadakan. Kenapa tuh minggu botek, Ma? Mata merem kedadak kenang awaning angin ketiga tas panen rasane ngadem ora kejam. Iya, terus priben, Ma? Sawise badan isun ngantuk-ngantuk tanggung dumadaka duduk ngimpi duduk lindur mung terang-terang. Bocel rongokaken majikan lagi cerita. Nggih. Dumadakan mi ana wong tua teka marani kita jenggote dawa rambute gondrong tekaning pundak gawe teken penjalin nganggo busana jubah putih bari ngomong terang-terangan gawe mengkorok ning citok. Jadi ngomongnya apa, Ceng? Ngomong apa? Ngomongnya kenen aduh mengkorok citok. Alah, iya kula gak merinding. Terus ngomongnya apa, Ma? Ngomongnya, Ceng? Ngomongnya mimi aja sembarangan ngrungokakene sebab perintah wong tua mau ana hubungane karo nasi beng badan. Ngomongnya priben, Ceng, Ma? Ngomongnya kene Ejo sirayen pengen urip panjang umur atungan rezeki cukup sadang pangan gibripun sun mama sira sekian nurutani ngomong isun priben kuduwe mama kula sinurut liwuru sira sekian supaya penyakit bubar rezeki pada tengah lakonana tapa ning gunung Dieng 40 dina lawase. Ceng, rongokaken. Nggih. Lamun beli kuat 40 dina seminggu bae. Yen beli kuat seminggu, waduh 4 dina bae. Ih ngomongnya terang-terangan kayak kono. Arane pada bae majikan. Priben, Ceng? Pada bepriben sih lho. Kula kan balik sing kampungku. Sawise bloli batuk kula upaya kae ku. Ya
Nglambiar be nglambiar. Lambiar. Terus. Ari wis ana angin. Wah, angin gede. Angin gede pisan. Ilange angin ana suara. Oh, suara. Ngomong angine. Cel, sira ngomonga ning majikan wadon. Heeh. Majikan lanang ira kongkon tapa ning Gunung Dieng lawase 40 dina. Oh, engko terus sampai merinding majikan. Kang ngomong kira-kira tua apa nom, Cek? Tua majikan. Rambutnya dawa tak cina. Nah, nggih, dawa. Jenggotnya putih. Putih. Wah, ya mampir nih sira ranet, Cek. Iya. Alah, dari mampir ning Boncel, Cel. Nggih. Cik, kenapa beli mampir ning majikan wadon ya, Cel? Sejen ari kan wong lanang dadi wong lanang maning. Mulane kan misakin si turut tanah. Senenge wong lanang pasti senenge wong wadon. Enake wong lanang, enake wong wadon. Pokoknya kita beli setuju, Mak. Beli setuju. Kenapa kudu tetapan ning Gunung Dieng? Beli priben mimi kuduwe. Karena apa nih sih ning Gunung Dieng e? Ya mbuan apa-apa sih. Cuma wong prenteh kayak kono. Pokoknya kita beli setuju. Apa maning 40 dina? Sedina. Kita beli nyetujui, Mak. Ya toli bakal priben mimi bakal beli dituruti. Ya cel. Nggih, Mas. Surane, aduh, ganggu. Kenapa sih lemot-lemot be? Anu tas mangan geblok. Pokoknya Mama, lamun percaya, Heeh. tetap ae ning kene bae ning omah. Kenapa ning Gunung Dieng? Mimi lamun tetapan ning umah bareng mempane si endi. Lan maninge mamak yang tapasoten duduk karepade. Anak suara tanpa rupa, anak rupa, anak suara. Kokon tapa supaya ketunggon dunia bubar lelah. Beli setuju, Mak. Toli kuduwe priben. Sok sampean dodok ning kene. Dodok ngarepan omah. Heeh. Ning krosi kieu ki. Iya, Toli dapakakeun. beli tekurungi. Ditutupi. Heeh. Ditutup Sok mekene. redok, sok. Nah, kono. Toli pirang Ditutupi. dina cuma majikan. Karo tapi kieu didudupi. Heeh. Kayak sintren gitu ya. 40 dina aja, Cel, tapane. 40 dina ditutup mengkono. Iya, Ya setengahnya mateng. Mak. Kok ditonggoni Boncel ya, Mak? Mimi arep mendi? Ini arepan ning pasar sedelap. Arep ning pasar. Heeh. Wis los. Cel, tonggonana ya, Cel? Kula nonggoni. Ya yo arep ning pasar. Tonggoni boka tanah wong dagang pisang goreng, aja diadegakan dah lagi puasa, lagi tetapa. Ya bagian bae matur kula kang mangan kowe. Mangkat ya, Mak. Aja suwe-suwe mi. Beli. Bus sumuk beken bon. Sila-sila si blinge lagi ngomong anggur-anggur kita digeridongi karo tapi ngarepan omah kayak sintren. Ah, yang majikan wadone beli percaya sih pribes. Sekian mengkenen boncel. Pripun? Tulungan majikan opar gadi boncel sirakang kari tekurungi. Pomayen majikan wadon nira teka ngajak ngomong ngajak ladeni boncel. Strok siren jagongan gitar perundingan karo Wartini. Soal perkawinan keluarga sekape pada nunggu. Strok boncel sira jagongan ing krosi tekurungi karo tapi kieu. Jadi kula jagong kene. Jagong ini bruk kagian. No, berikut ora. Alah, iya wani pedeng tuh. Majikan wadon teka ngajak ngobrol karo sira po majak ladeni boncel ya. Kula meneng bae. Meneng abae. Ya wis. Kita repan mana nih kebun asem. Nggih. Lawan kita selesaikan perundingan pasti kita joncok nih pamandur blenek sudah ada di puncak. Yang gitu, aduh, anak-anak bela. Selamat tinggal boncel ya. Nggih, nggih. Cih, Boncel mangkat mendikin ki. Kok nonggoni wong tetapa kalah ditinggal. Cok kurang aja. Mak, Boncel mangkat mendi sih, Mak? Di luar. Bocah kurang ajar beli kalau ditinggal. Palingan sih, Mak, Boncel bocah kurang ajar beli. Hari sore mangkat balik ke esuk. Esuk mangkat balik ke sore. Dari dua demenan Boncelku, Mak, karo
mak. Boncele mangkat mendi sih. Marahan gak wis digrebek hansip sih mau kok dikawin. Ini meneng bae siapa sih? Kotak buka ini siapa? Lo botak pasar. Boncel kiki. Ampun majikan ampun. Ayo. Majikan lanang ira mangkat mendi. Aduh majikan. Majikan lanang Serok kok. gage jawab. Ayo kaki. Boncel. Kaki jawab apa majikan lanang ira mangkat mendi. Majikan lanangku lagi lunga mana majikan? Mendi. Ning kebon asem. Anak apa? Ya iku sih dheweke duwe janji kawin. Kawin karo siapa, Cel? Karo wong kebon asem. Siapa? Wartini kah? Warti ini bocah pinggir jembatan. Ah iya bener Ya majikan. Allah ya Robi, kunku bature ya ayo, Cel. Ay batur sampean. Harikin lagi kawinan apalagi rundingan. Hari kawin si masih tange. Nikin kirung din kawin. Oh, ya gelis balik ya, Cel. Setelat maningan teka. Alisan, Cel. Pripun? Hubungan ayah ayu ya, Cel. Ah. Oh, bocele mana mangkat ditinggal ya. Oh konon. Ya, aja ngomong-ngomong ya. Ya wis. Seburungan ayah ayu ya. Nggih. Pura-purane bocel kinki. Heeh. Ya, wis tinggal mana bocele. Nggih nggih. Oke, tak balas lanang kurang aja. Waduh, selamat Boncel. Rundingan perkawinan beres. Wong wadon ning pasar durung teka, Boncel masih tak urungi. Waduh, Boncel. Wartini mau nganggo klambi kebaya abang jingga. Tapi ya batik selendangnya kuning. Waduh. Dibanding nang karo rabi kita kan kene lakas sepetit-petit acan Boncel. Aduh. Ya tulis sire maning tak sing mau Boncel ya beli dibuka ika. Mendene sumu bebe sira ucel buka Boncel. Ai, bisa jadi tutupi maning. Tutupi maning. Di sini apa? Oh, gaya bae jare sampean keluar tetapa. Rening pasar nih. Waduh, jadi nyambel sedep, Mak. Sedap, Jane sedep. sedap. Tadi kawinan teh sudah durung. Doro keburu ibur jagate. Wis los beli bur beli apa los arep kawin sih. Mau gamilah pok jari pok wis beli maning-maning nih. Macem-macem sampean.